Anu iki lho, Tun. Tun. Beh. Ya Allah, Tun. Muga-muga kuwedhe, Tun. Iku mangan karo iwak tenan iki, Tun. Ya, Tun. Ya, aduh. Muga-muga sempal. Aduh. Aduh, sempal apa ora iki? Beh, kuwedhe tenan iki. Din, oh alah, lah kok penak men, sing wedok ngocor gur malah mancing. Oh rasa no iki, jengkel, rasa no wih, apa? Aduh. Jas tenan. Beh, apa iki mau? Angklek. Beh. Jangan demit, no. Aduh. Bonyok ae. Wah, piye iki? Aduh, ucul, Wak. Aduh.